Praptanya sang bapak kang wis durung kepipatala. Putra Pandhu kang sami nindakaken pakaryan ing tengah palakan. Wah. Wasyo. Rame rame. Rame. Pocong liwat pocong. Marsina.
Panjane sarwa kanggo senentopi kewajiban ana ing tengah paragat. Paminta nang ngarsanipun Gusti kang perbing dumadi mugi tansah kaluhur kita kang dipun tunedya mugi rahayu. Ingkang den pinang. Lan ugi kula nyuwun sakon Waraga Putra Pandhawa nyuwun tambahe pangestu kang sami ora wonten ing papan. Sopuji ase marak pangeran mugi kata kita tobat. Salah. Waraga Putra Pandhawa Saksena
oh, rame-rame. Dari kamu kamu ingin balakan kuku sebuah kebun tembang antar kau. Kenapa mengisori bukti kukusan cakap bukti kukusan dari kodrat. Oke tanpa kalau juga kita tahu kok. Warung bangku coba. Ayo masih. Waroko Putra Pandawa. Putra Pandhawa ora sepele, Bro.
Rame-rame. Ing mriku madyan sang bapa anggenipun kegem Kyai Sawandiman madhep mengalor prae paring urus kabeh kang ana para aji sepuh kang den sepang para kadang mitra kang samiya mirsani nderek wonten ing papan mriki mugi tansah nyengkuyung nyawiji marang kersanipun sang bapa ing madyan sang bapa kang wis kegem lan wujude depani Pantala Paraga putra Pandhawa Bailata lan ugi anggenipun sang bapa wis madhep mengetan pernah mencara katon tijan sumilak biar jagate katon sumilak padang ciklang cakat paring huruf pepunden kang ana mugi tansah nunggal sawiji marang kersane sang bapa anggenipun Depani Pantala Paraga putra Pandhawa Bailata iya Kon kantun sang bapa anggenipun madhep mengidul ngadeg jejeg ana ing bumi pertiwi ing dina Jumat legi malem nyuwun pandonga Gusti pepesen ing kudrat mugi tansah nunggal sawiji marang kersaning pangembate sang bapa nunggal sawiji marang Gusti pepesen ing kudrat ya Gusti kang lar jagat saputra anggone Depani Pantala kang ana ing madyaning palakan Paraga putra Pandhawa Bailata iya lan kantun anggenipun sang bapa panunggaling Gusti lan kawula gawe guyub rukun tentreming waraga tanugi panunggaling para seniman seniwati kang wonten ing papan mriki mugi tansah manunggal guyub rukun ingkang dados kawujudipun lan ugi nyuwun tambeng pangestu ingkang sami rawuh wonten ing papan mriki anggenipun sang bapa nglar paglaraning dalu menika mugi tansah kalih ing orbita ing mriki madyan sumilat yar padang katon tijan Paraga putra Pandhawa ya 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 ya
Aji para sri sakatun putri menika wau minangkani anggenipun langsung sesaji bapa ingkang sampun nindakaken pakaryan wonten ingkang palakan pinangka amiwiti pagelaran ing dalem menika mugi tansah kalih urip bida trima rahayu tansah ya brukun boten wonten alas tunggal punapa nyuwun tambahi pangestu ingkang sami rawuh wonten papan pinangka kangge ngawikan utawi ngawiti ing dalem menika tari reok gembluk ingkang dipun tindakaken Warabagung putra Pandhawa paring panglipur dumateng panjenengan sedaya tramila saking menika nyuwun tambahi pangestu mugi tansah kalis ing rubida kula aturi mursani ngantos pernanipun gati nuwun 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 monggo dipun samaptaken iki kanca-kanca nggih
ayo joget reo kendang kenong kempolan jedore kami abang nganggo jare kawon reo kendang asli tulung agung. Himbauan penonton sing ning jero kalangan nggih tulung iki suwunane sing kagungan dalem kon padha nyuwungne utawa dikurangi ya. Monggo penonton sing ning jero kalangan niki suwunane sing kagungan dalem sampean kabeh kon ning jabane pager. Nggih, dulur-dulurku kabeh ya. Tak suwun ning jabane pager. Iki suwunane sing kagungan dalem lho, kakungke ning kene mlaku bingung iki lho. Heeh. Ning jabane pager wae. Aja royokan, tulung. Ha iki bapane tulung dibantu.
tulung aja sampai royokan. Oh Mas dibantu ya. Nggih, bapakne tulung dibantu. Ben ora royokan. Menawi sampun sing neng kalangan metu nggih. Heeh. Nggih. Nggih. Kagem para Trisna khususe Kang Mas adik-adik sing wis diparingi saweran karo kakunge metu ka njabane kalangan nggih. Lan ugi anggenipun paring panglibur sedekah kesenengan utawa sedekah wujude sangu kanggene bocah cilik-cilik nggih matur sembah nuwun sanget. Lan ugi kula suwun kanthi sanget sing ning jero kalangan iki Bapak Pandi, tulung nggih Bapak Pandi sing ning jero kalangan iku rada dikurangi nggih. Mas Faiz iki tulung sing ning kalangan rada dikurangi mesakne iki. Aja sampai royokan. Nggih. Zih para Trisna kagung Tin Putri iki amarga utawa iki sing kagungan dalem panjenengane pengin ngersake nyawer karo penonton sing ana dadi sing penting ora rayan utawa ora royokan dadi ben supaya aman tertib terkendali Bapak monggo dipun bantu Mas Faiz kali Bapak Pandi monggo dipun bantu kersane ora rayan nggih. Kene didum jarene Anggi omonge didum iki. Heeh, didum rata. Didum rata. Iki yang bener lho ya An. Kene Anggi. Sih, sinambi ngerantos ingkang wonten ngajeng saya persembahkan satu artisnya, artis cantik Putra Pandawa untuk mengisi satu tembang atau dua tembang. Monggo Mbak Rifa, Mbak Risa. Osa gedang kluthuk kek kaya enak. Oke isine.
Kita panggil bersama-sama artis cantiknya Jawa Timur, Mbak Reza. Artis cantiknya Putra Pando. Moga Mbak. Kita kasih oplos bareng-bareng bersama teman-teman yang ada. Elektron profesional juga Putra Pando. Yuk kita panggil bersama-sama Mbak Reza. Ursa, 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 Ursa. Barongan foto beli, barongan foto beli, ngerini otak pilih. Barongan foto beli, rini otak pilih. Barongan foto beli, barongan foto beli, barongan foto beli, barongan pilih. Ursa, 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 Ursa. Barongan foto beli, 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 ngerini otak pemiling, barongan foto beli, barongan foto beli, barongan foto beli, rini otak pemiling, barongan foto beli, barongan foto beli. Ursa, Ursa. Via. Masih bareng-bareng bersama artis cantiknya Via juga Reva. Dayu tasih diseleni sampai urung teko lho wis disawer karo sing kagungan dalem. Heeh. Heeh. Urung susu. Heeh. Mbak Via. Tolong dong sapa dulu teman-teman atau saudara juga penonton yang ada di depan sana. Tolong disapa dulu. Saya Pak dulu. Untuk teman-teman adik-adik yang ada di kalangan tulung dia jerayan dibagi bareng-bareng. Via bebekku Cahayu. Mikrofonmu ndang cekelen. Juga saya himbau untuk teman-teman adik-adik sing neng kalangan iki ojo ngebeki banget. Mas Faiz tolong dibantu kakunge kae. Bapak Wanti menika untuk teman-teman kapure medal mawon sing anak-anak yang sudah diberi sangu atau disawer. Wes bapane gawe uteng ya njaluk ngatung pisan ya. Mikrofonnya Mas operator kangge artise. Iki ben dike pinarak kakunge. Ben dike pinarak kakunge. Oh enggak. Pundi niki? Nggih.
Nggih. Nggih Bapak nggih. Nggih, atos-atos nggih Bapak nggih. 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 Untuk semua kru juga teman yang ada, tolong dibantu juga. Ya, yo. Kosong nih. Iya. Iya. Iki nggak omong sih ta? Langsung ya mau gas. Ya, engko Ini ya. kok mbak Mali nih Piye? Piye Ya yayang juga. bebek ku piye? Ya apa? Ya Oh, apa? tolong disapa dulu teman-teman juga, tamu yang hadir juga. Ya, sebelumnya diucapkan selamat malam, sugeng dalu, sugeng bengi, petang, dedet. Iya. Rodok maju Iya. tah ayo. Oh, iya. Kono rodok maju. Tak nyumpul-nyumpul saya ngono lho ben rodok. Kono rodok maju. Dadi ben ketok ngono. Ngene. Ayumu ben ketok. Aku lanang kok. Nggih. Ya, yo. Langsung diberi satu tembang lagu bareng-bareng Putra Pandowo Pandawa. juga Saksena Audio. Ya, Ayo, diberi Mas satu tembang Bagas. lagu yang cukup terbaru dari Denny Coknan. Wis Hati-hati lho ya artise sing gawe ndur. abang. Joget mau Mas Anju. Mas apa Mbak iki? Oh, Mbak. Orang tahu malam ada Mira siji mosorat itu mau dekatku mong
satu teman lagunya sudah ini bareng-bareng Putra Pandawa. Gimana? 1, 2. Pundi niki, Mamali. Oh, setengah lah, malih. Heh. Heeh. Halo Om, lama nggak jumpa. Ora tenang bener sih kan. Pripun? Jaketku. Piye kok? Bareng-bareng Putra Pandawa. Ayo Om Sanju, Om apa Mbak iki? Tante. Iya. Ati. Om Sanju. Goyang dong. Sayangku sing ayu dhewe purun nopo bakal tak usane ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir Persiapan Mbak Farida. sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal muntir bungaku nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal
Neng di kuwi kok. Dua tepang sudah. Dek Via, Dek Vera. Kok Vera ki sapa? Reza. Oh, Iya. Kebetulan sik Mas, iki Mbak Farida pengen nyanyi sing nyawer neng kono Mbak Farida tuan rumahe. Heeh. Mbak Farida monggo, Mbak. Nggih. pundi niki? Bapak Pandi, Mbak Farida Kapri Medal. Nggih. Katanya tadi mau melantunkan suara Masnya bareng-bareng bersama Yu Putro Pandowo untuk malam hari ini. Mbak Farida monggo, Mbak. Nggih, Bapak Pandi. Mas Faiz, untuk mempersingkat waktunya tolong Mas di kondang metu wae. Mbak Farida sing ning ngarep nyawer kuwi mau lho, Mas. Bapak Pandi monggo. Mbak Farida. Ya, panggilan kepada Mbak Farida, monggo segera ke suasana pertunjukan. Sepotoy. Sembarang. Iki. Ayo. Wangi wis metu. Ayo. Mbok dhewe ae to. Mbak Via, tolong ditemani di depan sana melantunkan suara emasnya bareng-bareng bersama Putro Pandowo juga elektron profesional. Juga malam hari ini didukung penuh oleh audio Saksena. Iya. Mergane yo wis oleh sponsore apa kuwi mau lho ya. Iya. Bolaku. Ayo rada rana. Ayo rada rana. Panggilan kepada Mbak Ratna nanti habis ini nyanyi juga ya. Ndi to wonge?